Mulane kowe jogeman gedeng kiai-kiai Indonesia, mulane kiai Indonesia wong alim-alim. Ketika gawe Pancasila iku gak apa-apa ngakoni Kristen. Mergo cek di agama, sementing aja komunis. Mergo kunane kuno wong Islam luwih seneng sing duwe agama senajan usah rondok-rondok keliru. Timbang sing ra duwe agama. Mulane Kiai Maskur, Gus Salim, Gus Wahid, kiai-kiai alim dhisik nampa Pancasila, sing penting berketuhanan. Sing penting ora komunis. Mergo nak komunis padha karo wong Persia yaiku tidak berketuhanan, ora berkitab napa suci. Paham ya? Paham tenan ta ora iki? Dadi dalile kiai-kiai Indonesia nrimo Pancasila kunane kuno iku Kanjeng Nabi iku luwih gampang bayangno seneng nak sing menang Romawi ngalahno napa? Faris. Mergo berarti wong sing percaya agama ngalahno sing ra duwe agama. Jadi kita tetap luwih nampa Kristen Yahudi tinimbang komunis. Nah, saiki wong Islam keselen dipimpin Amerika kadang luwih nampa Cina. Nak cara agama ya tok nampa Amerika timbang Cina. Nak pilihane loro tok, tapi nak Amerika be Mustafa milih Mustafa aku religius apa? Dene nasionalis religius cara partai dene yo. Nah, mulai mau Pancasila hafal dia tak beda ibu. Mau sila kira mesti hafal. Kelima hafal. Enggak di kursus. Tak baleni malih iki. Mulane kula niku nate istikharah teng Mekah, nate ngaji teng pundi-pundi kula nate istikharah. Pancen kena apa kok kiai-kiai dhisik mentoleransi mergo ngoten niku. Kulo niku menangi ini kulo cerita tahadus bin Imad. Kulo niku menangi jagongane Mbah Mun kalian Ahmad Siddiq riyen Rais Ahmad Siddiq. Mbah Ahmad Siddiq kan turunan Lasem niku. Mbah Siddiq niku misanane buyut kula dan jeneng Lasem riyen. Ya Ahmad Siddiq sing terkenal riyen Rais Am. Itu beliau cerita ketika Indonesia masih dijajah Jepang. Dijajah napa? Muhammad Siddiq itu diceritani orang-orang, baik sanatnya sampai bahasa Masari. Intinya ada kiai yang disuruh istikharah, lalu merdekanya Indonesia itu gimana? Jepang kan jahat 4 tahun jajah, tapi jahat sekali lah Jepang. Tuntas Indonesia gara-gara dijajah apa? Jepang, Monoromu sama macam-macam. Singkat cerita ada seorang kiai mimpi dibacakan surat Rum. Baik dia baca surat Rum. Hulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salim. Terus kiai tadi nyimpulno ngene. Ngeten Mbah, pokoknya Indonesia niku ora iso ngalahno Jepang, tapi tetap merdeka. Bagi inti jan kowe nak omong sing waras. Pokoknya ngoten, Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mereka Romawi niku kalah ambek Persia. Suatu saat Romawi ngalahno Persia. Lho pas Romawi sing menang kok wong Islam melok seneng, padahal ora melok menang. Paham ya? Ayat ini Romawi ngalahno Persia. Wa yauma idzi yafrahul mu'minun, di hari Romawi mengalahkan Persia, orang Islam itu melok. Padahal ora melok menang, ya ora melok perang. Tapi wong sing ngomong kiai, wong alim wali ya percaya. Pokoke singkat cerita terus Jepang Hiroshima Nagasaki dibom sekutu. Jepang mulai terus Indonesia merdeka. Terus diparani iki, kowe wali tenan. Perkara ini wali tenan maksudnya udene oleh nak wilayah itu sederhana. Indonesia ora iso ngalahno Jepang tapi tetap merdeka. Mergo ayate hulibatir rum wa hum min ba'di walabihim sayakhlibun fi isinin lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yauma idzi yafrahul mu'minun. Wong ra melok menang kok melok seneng. Jadi dunia yo ono ra melok menang. Tapi melok seneng, melok merdeka ya. Berarti akhirnya Arab Saudi Kanjeng Nabi ora ditindas kafir Mekah. Mergo kafir Mekah penindas Nabi ku wedi. Balaku kalah. Jadi dhisik ono kekuatan global Romawi Persia. Persia dadi kekuatane kafir Mekah, Romawi dadi kekuatane Islam. Bala-balanan kunane kuno wong yo bala-bala. Nah, mulane ngaji musuh men wiridan. Aneh-aneh. Ben ngerti nak dunia iku ana padanane. Mulane padha-padha milih nak kepeksa mergo hakul jar ya tok kancanan wong Kristen aja wong PKI. Mergo nak PKI ku ora ahli kitab, ora semitik. Nak Kristen mitik. Syukur-syukur Kristene rada orisinil. Rondo iku ya. Jadi penting ya ngaji ku penting. Jadi kunane kuno wong iku golek padanan-padanane nggih. Persia mirip kafir Mekah, padha-padha ra semitik. Romawi podo-podo semitik, paham ya?
Terus pokoknya ngono golek kembaran sidik-sidik napa? Mulane sing ngerti sama Kanjeng Nabi di ahli kitab. Saman saiki delok Tiongkok ambek Amerika, ya lumayan Amerika. Penemu napa jenenge transgenetik atau penemu napa cloning itu orang Amerika. Tapi mau dipraktekkan itu enggak berani di Amerika ngadepi lembaga kerja yang menolak cloning manusia. Di Cina mana? Bayi-bayi dicubuki jantungnya tinggal cadangan. Makanya kalau ada suku cadang ginjal itu paling banyak itu dari Cina. Karena enggak etika agama. Jadi meraktek. Kowe krungu wong Amerika tinja dadi makanan, ning Tiongkok akeh. Bekas kondom dadi aksesoris pakaiane cah budhe apa jenenge? Pitek macam-macam di Cina bekas kondom didaur ulang dadi pitek didol. Nang Amerika enggak berani karena cek disemprit. Pendeta ya jamu Yesus ngawur. Ning Tiongkok ora ono sing ngamuk. Sembrono. Itu kelihatan dari yang dilihat di TV saja. Kamu tidak usah penelitian ke Cina atau ke Amerika. Dari yang kamu lihat di TV. Daur ulang kondom itu di Amerika apa di Tiongkok? Di Tiongkok. Karena serana jijik, serana najis, tinja diolah jadi makanan ya di Tiongkok. Di Amerika masih mikir karena ada agama, meskipun Kristen ya ada agama. Nah, makanya Indonesia dipandu oleh beberapa ulama menolak faham komunis meskipun menerima bertetangga sama non Muslim. Yaitu Pancasila. Sing hafal Mustafa Kemal sing sila kelima rapal. Nggak warai yo, semua ora oleh musa aku kiai apal kok ora apal. Ya eling-eling yo, dadi kiai iku mulai dhisik iku ya alim tenan. Terus istikharah niku kula nu menangi sing nderekno kula. Istikharah niku dijawab kalian ayat hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salikun. Dadi pokoke Indonesia merdeka ya, tapi ra iso ngalahno Jepang. Lah terus piye? Pokoke ngoten. Anjen khase wali ora iso nerangno. Mulane kula kuwatir sampean nerangno jangan-jangan wali mergo. Dadi nek ulama nerangno pinter, nek wali ora pati iso. Tapi wali yang mergo nek omong nganggo persemon, nganggo opo lah. Wali pelo wae akeh. Tapi ya bara jelas tambah kowe wali tenanan. Nah wali kowe enak dadi. Kadang butuh jubir bareng. Mulane nyoro dadi ulama, wis nerangno fasih kadang rada ke wali. Wali pelo sithik-sithik. Wali. Tapi nak sing istikharah wali tenan. Jadi jabe ngoten. Duka iki pokok istikharah ngoten. Dadi apa? Indonesia iku ora iso ngalahno Jepang tapi merdeka. Mergo ayate hulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim salikun. Nah, ini peringatan nggih kula jenengan. Terus kados taruh saja kayak Bosnia. Bosnia itu dulu ikut Yugoslavia, ikut merdeka itu karena didukung Amerika. Ketika Bosnia merdeka jadi Islam, yang Islam boleh Islam maksudnya. Sehingga kayak masjid pertama itu Pak Harto. Makanya wong iku ngaji, kalau pulak balik niki kalau buka kartu ini bulan Muharram, saya tidak akan bohong. Bulan Muharram mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, no? Muharram. Sajane keliru istilah Muharram, surat itu keliru. Nah, cara Quran mulai Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, terus ditambah apa? Rajab itu disebut minha arba'atun hurum, 4 yang semuanya Muharram. Kalau niku nganti sakniki untuk ijazah, kalau niku ijazah niku kathah, termasuk ijazah sing kula kenang niku riwayat hadis wal jihadu ma'adin. Nggih, rumono nggih, wal jihadu ma'adin tahta amirin barin au fajirin. Jihad iku kudu selalu berjalan. Cek kowe dhe pemimpin fasik, cek pemimpin soleh. Kulo baleni malih iki. Kan pertama salat. Salat iku sallu khalfa kulli barin wa fajirin. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Kowe salat itu cek makmum wong fasik, cek makmum wong saleh. Mulane kula niku jarang dadi imam. Mergo nak nuruti ideal cara fikih iku ya ummul qauma aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawaan fa afqahuhum. Fa in kanu fil fiqhi sawaan fa asanuhum. Memang ada aturannya. Dalam kondisi ideal yang paling berat jadi imam itu yang bacaannya paling fasih. Kalau bacaannya sama-sama fasih, nyari yang paling ahli fikih. Kalau sama, cari yang paling tua. Itu kondisi ideal normal. Tapi itu kan dalam praktek tidak gampang karena harus ada seleksi. Misalnya Mustafa Jigote meyakinkan Fatihah era bener. Misalnya
Mungkin Fatihah bener Ki Fuad, engko terus dites. Fikih mantep di. Terus sing ngetes iku sapa? Paham nggih? Terus dites tua-tuanan. KTP-ne palsu ta ora kan panjang. Mergo kadang ya dituakno. Nah, berhubung ngoten terus ulama-ulama ngaku hadis sing pokoke sallu khalfa kulli barin wa fajirin, sementing salat imame waras ya ora waras, sementing rukuke bener, sujude bener, madhep ngulon wis makmum. Jadi hadis tentang sholat itu seperti itu. Sampai Abu Hurairah nanti makmum hajat, padahal hajat itu berdua fase gepol, ya makmum. Karena sholat itu kebaikan yang mujma'alih. Ya sudah, dalam kebaikan yang mujma'alih, imamnya siapa saja asal dicek normal. Ada yang normal itu, pokoknya sholat itu raudo, orang gowo najis, pokoknya sing pantas lah, nopo? Sing nopo? Pantas, cara goblok ya orang nemen-nemen lah, nah. Terus jihad, dawe Nabi kata, wal jihadu yomadin ma'akul barin wa fajirin. Sebagai riwayat tahtakul li amirin barin wa fajirin. Jihad juga harus berjalan meskipun pemimpin Anda itu tidak pati soleh. Mungkin Anda kecewa dengan Pak Harto dalam hal tertentu, tapi dalam hal membela Islam, Indonesia itu tidak negara Islam, ikut OKI. Betapa bangganya kita tidak negara Islam tapi ikut organisasi Islam. Akhirnya ketika Palestina ditindas, Indonesia berani memutus hubungan dengan Israel. Padahal Indonesia akrab Amerika, tapi berani nggak nerima Israel. Padahal Israel play Amerika. Indonesia nyumbang Palestina. Gue ada gedeng Pak Harto, gedeng Pak Jokowi misalnya. Indonesia asal ijek Indonesia tetap nyumbang Palestina. Kira usah mikir, tapi rata-rata pemain fasik. Lalu apa soleh, ada kecangkeman. Mergo bab jihad itu madin ma'akul libarin wa fajirin. Kepentingan yang membela Islam itu madin ma'akul libarin wa fajirin. Kaya LSM jurnalistik. Kadang ya fasik lanang wedok lunga bareng gonjekan ra bojone. Tapi jurnalis yang ngeliput Marawi, ngeliput Patani yang ditindas non muslim. Terus kowe roh. Terus Islam tergerak bantu. Apa itu sing liput Mustafa wong khusuk-khusuk kan ya ora. Asal untuk kepentingan jihad kita harus bilang wal jihadu madin, kita harus oke karena kepentingan jihad ma'akul libarin wa fajirin. Cek soleh cek ora soleh, kalau untuk kepentingan jihad harus oke, harus jalan. Mulane wong ku ngaji aja soleh tok ora ngaji, men wiridan ora tau ngaji, nak diomongi kotok, ora tau dadekno solusi Islam. Kowe bolak-balik dibantah wong soleh. Iku ajaran apa? Ya ajaran sing bener kok. Cekut kandhane ora. Ya mergo ilmu iku kudu kuat. Dadi Nabi ku mun pirsa banget. Kunane kuno, nak jihad iku butuh wong macam-macam. Saiki misalnya Marawi tertindas, Patani ning Thailand tertindas, terus Rohingya tertindas. Kowe rom lewat liputan media yo. Sing liput media wis kadang lanang wedok kumpul macam-macam. Menawa cara Mustafa yo fasik. Tapi kan mungkin tetap ono gunane. Kowe soleh kadang ora ono gunane, nyumbang ya ora, krungu wae ora. Kok nyumbang. Muhammad wiridan astagfirullah dunya wis rusak kok nang kiamat. Malah nentang kersane pangeran iku kiamat wis ditanggal ora usah mbok kesusoni goblok. Malah ora nang kiamat dunya wis rusak. Lah masa mungkin pangeran tapi yang pangeran wis ditanggal mbok kesusoni. Mungkin imam itu butuh prosedur, butuh panitia, enggak segampang itu ngawur. Wong Israfil jare wis niyup sangka kala wae rawani niyup, mau ngentah-ngenteni padahal mesti cekal, terus mus jare mus. Lah Mustafa mesti ora, bangsa sing seru-seru iku ora. Oh dia seneng nang kiamat nang wis terus melarate berhenti ngono dene. Niate elek, dene iku niate elek. Mangkal dek ini dunia orang dia suka dek ini melarat tuh mangkal karena tapi diwarai ini mau kodok kodar akhirnya pertuntang tok piye gitu. Ya tak warai ya jadi dunia itu malah ini kalau buatan ngarang pulau niku sinau teng dekat Raudhah di antara sing kula sinau niku delalamen ketemu wal jihadu madin ma'akul libarin wa fajirin. Dadi salat jihad itu spesial. Mulane ning bab jihad iki wong ora usah pilih-pilih. Misale wong sing seneng Palestina, kadang wong Islam sing fasik, sing bela Marawi, kadang Islam sing fasik, sing bela Patani, Islam sing fasik. Yes ben. Pokoke anggere jihad endi sing untungno Islam, kita kudu setu. Nah, misalnya jihad terus diseleksi, yang boleh berangkat sing salat maktubahe ra tau bolong. Sing jamaah terus, sing pakanane halal, sing ra tau delok wong wedok.
Sing jenggoten, sing cingkrang, sing wah kangelan kang golek ngono. Wah sing berangkat yo apik, sing ora berangkat elek ngono kok angel. Angger ning bab jihad sing mesti bener ya kayak bela Islam yang tertindas di beberapa negara. Sekarang yang bisa teriak negara karena negara bisa mempengaruhi PBB. Kowe nganggep negara tauhid yo repot meneh malah. Jadi khusus jihad mek salat iku madin ma'akul libarin wa fajirin dawuh Kanjeng Nabi. Mulane rata-rata wong alim kadang dadi makmum wiling-wilingan ben wong ora terlalu selektif. Mergo nek terlalu selektif akhirnya kacau masjid ku geger. Iku Qur'ane apal tapi ora ono najis jare wong fikih. Sing jare wong Qur'an, bener fikih alim maca Fatihah rasa iku gak rahmat tobi. Jare sing wong tasawuf. Yo macane wis bener fikih bener tapi pakanane dhuwit proposal lho malah kok ngono. Malah nyoal pakanan barang. Sing jare anake wakif, yo wis bener kabeh tapi ora pangerten. Mbah-mbah ra wakif putune kecangkeman. Masjid mbahku ngendeh jare wae. Jare anake wakif jare ngendeh iku wae mbahku. Ora ono bare. Mulane kula niku teng narukan anak termasuk anake wakif ya anake ulama, anake wakif. Jarang kula dadi imam. Meh mboten nate menawa malah. Mboten nate menawa malah. Tapi imame udah sungkan, udah sering sowan kula. Gus kula sungkan nak khotbah midhatuni jenengan ngene. Gak ngrungokno tenang wae. Sing ngrungokno iku ya sapa ngono wae. Dene iku kuwatir isin sampe kula. Kowe kok GR sing ngrungokno iku sapa? Ora ngrungokno. Jawabe lucu, nggih matur nuwun ngoten Gus. Lane kula niku kena hukum khusus. Ula maksudnya pendatang Jumatan iki ra kesunatan ngrungokno khotbah. Mergo imame ra siap jurungono. Dadi mendapat hukum khusus. Jadi ora padha wae kowe itu. Ya kan tadi wong iku kudu wiling-wilingan gitu. Terus kula teng pondok kula nggih jarang imami. Kangkang tak kon imami gentenan. Wong kulino kompromi, ra cocok lah demi hukume pangeran makmum. Salah aku ra cocok Mustafa. Nah Mustafa ruko tetep melok ruko. Sujud wis ra cocok lah. Ben pangeran pirsa lho bahak iku ya ora cocoke ngono demi salat, cocok ae Den. Justru menunjukno loyalitas kita pada salat. Enggak peduli kita, fis salat itu kita kompromi. Mana ono pendeta ning gone viral itu pendeta ning Inggris mau anak buahe nganti dadi viral. Aku ngandani kowe cek kangelan. Kowe wong Islam ngono lho, ora usah dikomandoni ku anggere imami rukuk ya rukuk, sujud. Aku wis ngomandani bengak-bengok kowe sak nurut. Wong Islam ora usah komandan anggere imami rukuk itu rukuk, sujud. Dadi dianggap bagus iku cara. Mereka anggere imami rukuk, imami sujud. Padahal ora usah komandan. Ya kok apik ora usah siap kok ngono ya ora iso langsung. Sampeyan tak ceritani bahwa ulama itu memang ittiba. Sayyidina Utsman itu dikepung ketika dikepung orang Khawarij, ya dikepung orang Khawarij. Singkat cerita, dia itu tidak bisa ngimami ke masjid. Masjid itu dipimpin orang Khawarij yang jadi imam. Itu beberapa sahabat yang baik itu makmum. Terus tanya ini, kalau sama nggak percaya nanti lihat di hadis Bukhari. Kalau di kitab saya itu halaman 129 di kitab saya, entah di kitab sampean nggak tahu. Berarti kitab parah narasi kitab. Terus mereka itu mengkomplain, ya Utsman kita harus melawan mereka. Kita lawan sampai habis. Karena kita ini tadi makmum sama orang yang kita tidak srek. Mereka itu ahli bid'ah, mereka pemberontak, mereka pecundang, mereka orang dolim. Tapi kita harus makmum gara-gara mereka jadi imam. Jawab Sayyidina Utsman apa? Kalau masih hafal sampai sekarang hafal redaksinya. As-sholat ahsanu ma ya'malun nas. Fa idza ahsanan nas fa ahsin ma'hum. Wa in asa'u. Fa idza ahsanan nas fa ahsin ma'hum. Salat itu api-api prilakune wong. Piye-piye nak pas salat pas apik. Ya wis nek anggere pas apik ya kowe makmum. Senajan to imame iku musuhmu piye-piye pas. Api-api wong ya pas salat. Ya wis nak pas apik gak apa-apa dadi makmum. Sampai seperti itu sahabat dulu.